Paidi utang aku seminggu durung dibayar. Jarine pengen ngejak ketemuan, tela apa tibake. Lah iku Paidi. Paidi, bayaran utangmu. Seminggu rung mau bayar iki lho. Rasa kakek pula, gayamu kaya ngecak gelot aku ae. Nang ayo gelot karo aku saiki. Jangkrik, kemeng ges. Nyo, tak imboi. Lha co. Wek, ora kena wek. Kemeng. He, ayo lanjut. Sik to, sik kemeng iki lho. Nang ayo saiki dilanjutno. Le, jadi jejak maneh, pecah blara lho. Ra ngurus ndokmu dudu ndokku. Nyo, ambune iki kelekku. Malah nyusu. Le, aja cokot. Wek, kecut. Nyo, skakmat kon. Lapo karo gedangku. Kita masak dadi pisang keju. Gorene nggonmu tak irise saiki. Sadurunge nggonku mau iris, yo nggonmu tak iris disikan. Mangkane bayaran utangmu saiki. Iya, meneso tak sauri. Utang mek 500 klitik nyai kok. Hangkrik. Oke. Damai. Lah ngono tanpa kekerasan aku seneng. Lah mau sapa sing ngejak gelut asu? Aku Paidi dudu asu.